rampung kowe. Duweke watu kali ora mecotot sirammu. Ah ora. Anggepe apa kene ya mumet tenan e. Dijias-jias. Piye, Dur? Kok kalah ki piye? Dur, dur, eh Bang Edan. Dur, dur, Lho kok Malik Paman. Genah kono wis mlayu kok. Wo lah setan nonton sino ngapusi. Wo gawa watu dipaske bathuk. Kula ngekop watu maji menega. Luweh. Tretenon ning base bakan pusana maneka warna Piteng Udono Miang Panjra Sarwarokmo Perang Geng Manik Noro Noro Wakta Aung Ano Prabanyo Kangso Merak Kenyaring Tejo Leliwara Sesiring sadit Om Wimbo kekondom re Mi Inge Yuping Maruto Maruto Mandu Saparan Mangambar
Tunggoro Manik Jagat Rojo Dewaku Paman Paman Hari Semuni ayo ndadake kagiat pengenalan si Paman Maniro Pinjiwen dengan jangan Maniro Paman Pati Pelosok Jenar kalau nonggir anak Prabu sakalangkung gurawalan panambili pun ngabdi ngepatian dupi ngabdi tampiti meranipun maduku anak Prabu ingestino wonten ing Jawi sangat kuat sing manah Pindoron Salombo pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nangisang sarwa tengar sobat duko tebi saking raus kumarasan gir kawan tersabdo pangan diko waduka anak Prabu ingeng bopo ing kematian cuma dong dawu kawo nokno paman bloso jenar gir kati para nanggir si paman ingsun percaya inoko tadi badal wakil ingsun merano to rakiti negari ngestino mulut yaki matur marang maniro samendang ujung anti ulangin karempit paman bloso jenar nyawa-nyawa jimat kulo sesembahan kulo ntri madyo kodoh prakting delahan menawi paduka anak Prabu Minji bab toto rakiting merojo sadu yubutin badi yang uciwani poro kawlo sami sayek seko kapti akar lu guring nuso bongso tuwi negari ngestino medaipun poro abdi perjurit buten kendat samini pun gegeladino lakri dani ngaprang saman ciwanci merojo paduka katemping marang muko buten badi yang gepok unco paduka anak Prabu ingin bopo yang kematian remuk kasawur no putung sumonggo kabandem nonggir kawlo noklon datus akan suka marwoto suto salah beti mana ibu ingin butuh yang ngestino butuh langgung kumbakan yang ingin butuh moti tidak no selawasi langka prayuka no anggur si paman lenggah matering datu yang negari ngestino kawlo noklon nuning gengir anak Prabu sampun beten kirang prayogi pisuani pun ingabdi yang kematian pun sengkuni wonten ngarso maduka anak Prabu Ingestino paman bloso jenar kasigian bopo ngebandurmu sarawu paduka bopo ing sukolimo ingang putra Ingestino ngaturaken pasegan pono kerami karaharjan rawu jengan diko bopo ngebandurmu bopo ing sukolimo astaga suwala sila bertobo suwala gimbal sumarante hawala klan wani gengel tan sah pinangan ing kawi dadan ring sambi kula suwanipun ing bapa ing sekolimo manggih widodo niskala suwanipun ing bapa namung marang kula ngaturaken pundi astawanipun ing bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jengan iki kula enggah bapa Werbanduna oh inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing sekolimo dinten sak mangke menika wonten garing Ngestina nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karno ing awungku. Mugi kasih cah nuan genjeng anti kelengga. Madaning dati lho negari Ngestina. Koko Prabu Karno ing awungku. Kawula nopun yayi. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing roko ing awungku. Wonten negari Ngestina. Namung dalan sasamunipun kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ing roko kunjung ngersa maduka yayi Prabu. Kadang kula ing Ngestina yayi Prabu Duryudana. Sampun lho tampi karya bombong raos ing manah. Boten langkung kasih cakno anggen jengan di kelengga kawula nok muni nggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing awangga apa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga nung risi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo lho di diwaji sesembahan kula lho boten kirang prayogi anggen kula ngabian tulung ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula wis tak tumpu si adi atur bekti lawan pun Kakang ora liwat pengistri pun Kakang tampan ono lo pun tinggal jimat paripik dayan ono ngasak santusan dioji sembahan kulo lan meratakno mering sagung kadang yang sungam bodoh gantung sipu ojo ngandung yang bodoh sahur panu jeneng mani lo nanti ambah barake wikati yang pasiwakan lo menopin sampun matu ko jawahkan badi kulo candi ngga jimat sesembahan kulo ingkang sinuun ingestino Taman lo sedar Bopo Werbanduna tuwin Kakang Prabu Karno ing awangga sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jangan dika sami monggo menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten ing Praja Ngastina ewadene ingkang putra wantun ngrawuhaken dhateng jangan dika para sepuh bila ingkang saking menika mboten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngestina menawi dereng wonten wiyos sing mangandika paduka para sepuh
kepareng kang luber nosih samudra pangaksami dating ingkang putra Hestina pun Duryudana. Anggen kula wantun hamba yami dhateng rawuh para sepuh wonten madyaning datri negari Hestina bawan paman Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sembahan kula. Namung paduka ing menang paring panggesangan dhateng ing ngabdi kepatihan. Jer nyatanipun kula menika sampun sagah minangka dados wrangka nata ing Hestina. Mila tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu ing Hestina. Mboten nama aneh. Menawi sampun ngantos ta ing wancir nadyan ing wanciratri kula katimbalan sowan ing mbapa mboten badhe wantun suwala. Tartemtu tansah ngestu padha dhateng dhawuh paduka anak Prabu ing Hestina. Mila ing saking menika nggir gandheng sampun sawetawis ing mbapa sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu. Ewadene sak mangke kaselak nata ing manahipun ingkang bapa. Tumunten ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan kan ingkang benih kan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo nggir kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang paman ing Plasa Jenar nggir anak Prabu ing Hestina. Semanten iki ngembapa ing Sukalima nggir. Angkin kula bidal saking pertapan Sukalima persasak kadi kula jangkah-jangkao. Enggalo prapteng wonten ing datri ing garing Hestina. Mboten wonten ingkang gumana mose salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung enggalo kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Hestina. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun? Menawi kaperang kemareng kadaring kathah. Mugi hamba barana ingkang sejati. Ingkang bapa nedya midhangetaken ingkang tetela. Mbok menawi wonten mboten repot penggalih paduka anak Prabu. Mboten kita sekedhik atripun ing Bapak Sukalima samangke dados tecolok obor penggalih paduka saha saged hamba bathi ngrungkut penggalih paduka anak Prabu ing Hestina nggih Yayi. Nadyan ing ngroke ngawungge semanten nggih pareng hamba barana ing sejati kula cumadung dawuh nedya midhangetaken ing tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu. Mugi Yayi samangke kepareng hamba barana wigatosipun menapa dene ka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kan adat ingkang sampun menika Yayi Hestina. Hendra ingkang Kusito rum kasirem samirono mri sekar gadung oh ngas gandanyo Raras Ratnaning Driya timbalan nggir Bawa Durna. Wonten timbalan ing dawuh nggir Dewa Kakang Prabu Karna ing kawungga. Yai wonten dawuh. Wonten ing parapatan negari Hestina dinten sak mangke mriku kula boten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Hestina. Tuwin kula boten badhe ngrembak babakan kanalindran miwah. Kula boten badhe ngrembak babakan kawula sanegari ngamak Hestina mriku babar pisan boten. Nama yang berarti kulo rembak boten sanes kejawi namung lelampan ingkang sampun kulo lampahi utuh kawis sabto hari kelungguan dinten sak mangke menika
Mboten kanthi kanyono-nyono ingkang putra ing sinapun Duryudana nampi Nawala. Wonten Nawala menika kala wau mboten sanes kejawi namung saking anak kula ing Tresila genipun wisanggeni. Wonten surasaning Nawala sareng kula Surasa. Ngantos telasing padha Nawala menika kala wau wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin sanget dados nalindra wonten negari Ngastina. Mboten ketang amung sakuruping damar sakumuring jagung kedah kelampan matek nalindra wonten negari Ngastina. Mongko nalika wonten nadyaning Nawala dipun serat menawi ingkang putra Ngastina mboten maringaken negari menika wetah wisanggeni sadremi nampi sepalih ewadine. Menawi kula mboten maringaken negari menika wetah menapa bedine sepalih negari Ngastina. Wisanggeni nedya ngrebat menika kanthi saruna panca bakah inggih menika saruna peperangan. Bawan wonten dawuh nggih. Nggih mboten bilih anak kula wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten parandene sampun kasebat. Wisanggeni menika titah dugal kewarisan. Wisanggeni menika pinunjuling apa-apa benten kalian saminipun. Kacarios wisanggeni menika dados katresnaning para Jawata. Tata dasari anggadhahi kasekten linangkung bebasan. Lari menika tinatah mentah jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utuk. Mboten saged jongko kacintranakanipun menapa malih dipun jongko pecahipun. Mila melang-melang raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Menapa inggih badhe kelampahan. Ing atasipun kula menika nalindra Ngastina ingkang sampun kondang kawenang. Kasor kalian pisang geni bayi wingi sonten ingkang badhe nedya bedah negari Ngastina. Paman lelampahan ingkang kados mekaten menika mugi keparang paman asung pamrayogi dhateng ingkang putra Ngastina kedah kados pundi ingkang kula lampahi. Mugi keparang paduka paman paring dawuh srana menapa kedah kula tindakaken supados sak mangke pisang geni saged nampi dhateng lelampahan menika saha mboten saged anjabel negari Ngastina. Wonten pangwaosipun wisanggeni anak kula ing Tresila geni paman ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula wonten ing Madyapada mrapting delahan. Sareng kula midhanget pangandika paduka ing mengkaten menika kala wau. Blaka suta kemawon tumuntenku mesar raosing manahipun ingkang paman ing ploso jenar. Mboten benten ingkang kados paduka ora raosaken. Kula inggih mangertos bilih wisanggeni menika nuwun sewu nadyan menika lare wingi sonten nembe ngancik jejaka. Ewadene wisanggeni menika saged sinebat wiji sejati. Gesangipun tinresnanan dening para Jawata, cinaket dening para dewa lan kinemulan dening para widodari. Mila mboten maneh menawi wisanggeni menika ngungkuli dhateng sak pepadaning para titah. Anak Prabu wonten timbalaning kadhawuh. Perkawis mekaten menika kala wau mboten perkawis ingkang gampil, tuwin mboten perkawis ingkang entek. Mula ingkang saking menika babakan menika monggo rinembak ingkang langkung prayogi. Sampun mantos paduka menika maringaken negari Ngastina krana tumrap kula nggir. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun nalindra maringaken negarinipun menawi dipun suwun dening tiyang sanes. Menapa mboten badhe banger bacin asmaning nalindra Ngastina? Menawi tumunten paduka maringaken praja menika dhateng pun wisanggeni sinengguh panjenengan menika satunggiling nalindra ingkang boten saged ngayomi dhateng kawula. Tuwin satunggiling nalindra ingkang satemah kawastanan ratu ingkang jirih ngetih wedi mati miris satemah maras sabab badhe nyumurupi muntrating marus menika boten prayogi lungguh. Bebasan sedumuk batuk sanyari bumi nadyan namung sedumuk batuk jembare nadyan namung saknyari jembaring bumi menika kedah dipun totoi yen perlu ditotoi oncating nyawa ngeblaking raga tumrap kula kados mekaten pamrayoginipun. Oh, lole lole muni lole kaya wis ora kuat to kok kenes walu gembar manyar-manyar duning jungkul wana dadi alas-alas dadi ana dipate pripun Kakang Durna nek sing jeneng wong ngendika niku ketoke kaya gampang wong ngomong niku gampang kan wit kecang apa pakel omong gampang lakoni angel kok sampean iso paring pangandika kados mekaten. Nuwun sewu penggalipun anak Prabu Duryudana menika bingung kodeng penggalipun anak Prabu Duryudana menika mboten pikantuk margi medal. Menapa menika tegesipun ora entuk jalan keluar mboten pikantuk margi medal tegesipun bingung bingleng penggalipun
krono gagas dateng putu kula pun wisanggeni. Wisanggeni atur nawal dateng anak Prabu Tirudana bilih badhe nyuwun ngampi negaring Stina. Badhe dipun agem wisanggeni madhek nalindra wonten negaring Stina. Mila penggalipun anak Prabu Tirudana menika tumunten bingung, tumunten ajreh menawi negaring Stina menika tumunten dados kukupanipun wisanggeni krono piyambakipun menika pesa. Bila bisa ngerti menikah satria yang pinun jolik ngapa-apa bro jolik ngakerep penjenengan yang ngerti kake bisa ngerti menikah tindas nanan poro dewa kinemulan poro bidodari bebasan dijongkok larane ora iso dijongkok patine tangan lamun kasembatan menikah bisa ngerti panjang menikah senebut wiji sejati wiji mulia enggak enggak dan yang sampean paling mangan di kanan gorong istimu menikah dikukui bebasan sesedupuk batu nyari bumi lu sewa kalau tak takon kalau sampean mang-mang suli enggak. Nek panjang ini diajak perang anak Prabu Tirudana menikah ngukui negara Ngestino siapa yang kira-kira orang maju wani adu harap karo Wisanggeni sampean pak mungkin apa beri kula niku mengusul kok usul niku tuh ada tanggung jawabnya orang bisa kapan naik dewe naik penjenengan di pantai menikah usul sinuwun negari ketadipun kekai kula ingin sakah majeng wonten ing paparatan lah menikah tersipun tanggung jawab usul kok tanpa biaya mengusul tak menikah aja keluar-luar sewu menikah buatan badan dipun agam dari anak Prabu Tirudana. Anak Prabu Tirudana menikah pados margi yang merayogi sepados sama mungkin negara yang sedang menikah buatan dawa untuk pangwasi pun bisa ngeni Bapaduno buatan dawa mungkin menawi pemanggi pun Bapaduno kados bundi menawi pemanggi kula menikah sama menikah serangan pun kados makatan sepados bisa ngeni menikah buatan ngamuk untuk negara yang sedang ngestina menikah dipun paringakan bisa ngeni loh kesek tak sampean gini duwe penemu kok sak kepenake dhewe nek Ngestina diparingke Wisanggeni anak Prabu Duryudana lenggah menyang endi kadipaten Gajah Uya kadipaten Gajah Uya menika nuwun sewu menika wujude kadipaten menika ugi wewengkon negari Ngestina ingkang lenggah ingkang menika ingkang ramanipun Prabu Duryudana sinuwun Prabu Destarata tartemtu sinuwun Prabu Destarata badhe nampi atmajanipun sami mapan wonten ing kadipaten Gajah Uya sedaya slamet Kurawa ya slamet lan nuwun sewu mboten wonten korban dumadosipun menawi paduka anak Prabu Ngestina menika badhe ngiklasaken negari menika dateng pun Wisanggeni. Nanging wonten raos kuwatir salebeting manah kula. Perkawis menapa, Ger? Menawi ngantos Wisanggeni menika bebasan ngemut gula krasa legi. Lah menika perkawis ngemut menika, Ger. Adanipun pancen mekaten. Tiyang ngemut gula menika krasa legi wekasan moh nglepeh. Lah menika kok? Menika salokanipun piyantun Jawi. Wong iki nek kepenaken wis sugih. Terus ngrasake sugih moh dedana. Wis duwe ngrasake duwene moh weweh karo sak papadane. Menika tembungipun bebasanipun ngemut gula krasa legi. Kados Wisanggeni menika mangke menawi kelaman dados talendra wonten negari Ngestina. Tumuntun piyambakipun menika ngrasaken sekeca kepenak. Lho terus moh balik ke negara. Menika ya iso uga kelakon. Lah ingkang ngantos kados kateman mekaten. Panjenenganipun anak Prabu kedah narima. Negari dipun wangsulaken kedah narima. Nek kula kok mboten cocok. Mboten cocoke pripun? Mboten nonton negara kok diwenehke wong kana-kana. Nganti akeh sing padha dadi korban. Budidaya supaya negara menika mboten dawah wonten pangwaosipun tiyang sanes nganti ditotohi oncating nyawa enteking bondo nek perlu dilakoni. Negara kok dikekke karo wong kana-kana menika nuwun sewu. Menika pernatan pundi, cara pundi kula tak takon. Lah saniki upama negara niku ora diwenehke Wisanggeni, nek Wisanggeni ngamuk sapa sing arep napake kridane Wisanggeni kula tak takon. Pitakonan kula mang wangsuli riyen. Sampeyan nggih memang sumang wangsuli pitakonan kula. Sampeyan niku ditakoni dira wangsulan kok genti takon. Jamak lumare wong dalan takon tinangkon. Janange tenang. Angel tenan iki nek rembugan karo kakak. Lho, mboten angel nek nyatane ngoten iku Adik Mas. Nek nganti Wisanggeni krasa kepenak lenggah dampar terus negara ora dibalekke. Lho menika sampun dados tanggal jawabipun Wisanggeni. Tegesipun anak Prabu Tirudana mboten dados nalindra wonten negari Ngestina. Upami kedah mekaten menawa cara kula mbok ya wis ora apa-apa. Wong dasare anak Prabu Tirudana menika dadi ratu ten negara Ngestina menika wis setahunan. Inggih. Wis ngrasake kamukten. Lho, nek dililintir karo anake lanang, Wisanggeni menika ya anake lanang dhewe. Napa kira-kira awel? Nuwun sewu, mboten perkara awel. Ning niki negara. Asih ngomong kecamatan sapa? Lah nggih, napa wonten kecamatan Ngestina? Nggih. Leres kakang dulu. Tur malih Dek Pate, sing jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu babaran kayangan. Wisanggeni menika lahirnya ora kaya titah lumrahe. Niko babaran kayangan, lahirnya Wisanggeni kemawon, mbokne disiksa.
sajroning mbokne disiksa wisang-wisang geni lair wonten ing Madyapada. Tumuten dening Sang Pandya Betani Durga wisang geni menika cilik bayune arep dipateni, dicemplungke wonten ing kawah candra di muka. Tumule dipun ayomi dening Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Kawah candra di muka ingkang umume kados mekaten menika, sewu panase Madyapada rep sirep ora panas. Wisang geni ora tekaning pati. Tumuten wisang geni goleki mbokne, wisang geni goleki bapakne nganti ngamuk. Tengkayangan sampean kelingan mboten? Nggih kelingan. Nah, napa mboten ampuh wis ngene kuwi buayi wingi sore kok ngobrak-abrik kayangan. Betara Wisnu, Betara Brahma, Betara Basuki ngepit 12. Wedi karo wis sang geni. Nggih. Pun mboten nonton lho Betara Basuki. Nggih, nggih, nggih. Guru kula menika. Oh. Nika nganti kocar-kacir kabeh-kabeh mergo karep wedi karo wis sang geni. Loh, lah saniki umpama wis sang geni ngetokke jaya kawijayan. Kula tak takon karo sampean, sapa sing mandelke teng pabaratan? Kurawa apa? Ah, Kurawa niki kuwi nuwun sewu arep murid kula ning kula niku jane ora seneng karo Kurawa. Kurawa niku lho wis bola-bali mirang-mirangke. Kurawa niku aja kok musuh Wisanggeni, musuh Petroke mobal mabul. Aja kok musuh Petro, musuh Bagong, kowe mobal mabul. Lah kok arep musuh Wisanggeni niku sing digo menang napa? Nek sampeyan bahas Kurawa niki malah kula wali. Mang wali, mang wali. Nek ra penak mang wali. Kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan aja mang takon apa? Kurawa kedadian kaya ngoten iku jane salah sapa? Lho, kedadian sing kaya ngene, Brun. Kurawa kok dadi wong kadang nata ning kok ora sepi babar blas, ora duwe kekuatan babar blas. Kula tak takon sampeyan, Kurawa niku murid sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah kok dadi Kurawa ora digdaya? Kurawa kok ora sepi mandraguna karo Petruk wae kalah. Nek cara kula sewijining guru nyawang murid perang karo Petro kalah iki nek cara kula gurune isin. Ah, kula kok biasa. Mboten isin, mboten, mboten ajeng isin. Mau dasare kula niku ya goblok-goblok tenan. Nuwun sewu lho, Nder Anak Prabu. Mboten kok ngira dateng panjenengan niku Bloko Suta sak estunipun ngados mangkaten lampahing ke 200 kata-kata Paduka para Sata Kurawa. Nggih. Nggih. Sing jeneng guru menika menika nek Pate. Nggih. Niku maringake wangsa ning ilmu dateng siswa, ngaten. Perkara ilmu menika kala wau ampuh apa ora gumantul kencake siswa. Nek siswa lek kencake ilmu menika tuwaja lahir batin. Ngilmu niku ora perlu ngilmu ming sepele, ning bakal migunane tumraping sing nampa ngilmu. Ning kosok baline arep ngilmune menika dayane sundul langit. Nek siswa lek nampa mung sakepenake dhewe, ngilmu niku ya ora bakal ana dayane apa-apa. Mula ana tetembangan gegarane ning wong akrami dudu bondo dudu rupa. Kleru to. Nan ngelmu kok gegarane wong akrami. Anu napa padaku? Ngelmu iku, ngatri ya. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani, setiap buta kasih ayo dibuka bareng-bareng. Wong ora ngerti cakepan. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Nggih, lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Nah. Dadi tembang niku pokoknya wonten kas menika. Menika menawi dipun bikak lajeng ditum setunggal-setunggal menika langkung sae. Gusti Allah paring ana ngapura. Kok ana ya pendhita tegese kas nyantos-tosani setya budya. Bu mana apa budya? Budya. Setya budya pangekese durhangkara. Tegesipun wong nek nampa ilmu niku nek tanpa nganggo laku ilmune ora bakal ana kekuatane. Ilmu pasinaon kemawon. Wong ajar nulis, nulis wong ajar maca nika. Nek entuk ilmu saka sekolahan nang omah ora dicake, ora dilakoni, ora disinau, ngelmu nulis maca niku ya ora ana gunane. Guna kasantikan, guna kaprawiran. Diparingi ilmu saka Begawan Durna. Iki cakno, nglakonana tapa 40 dina 40 bengi supaya kumandel ilmune manjing ana sanubari. Nek ora dicake ilmu nika ya ora bakal ana gunane apa-apa. Ibarate kaya dene lading. Lading menika nek diasah niku bakal langgep iso dienggo ngiris. Ning nek dinengke wae ya bakal ya kethol ora iso dienggo ngiris. Lho ngelmu niku wujude kaya ngoten niku. Nek Kurawa niku ora mung kethol, wis kebacut goweng. Dadi nek ora dikikirke ora bakal iso landhep. Ngoten nggih. Nggih. Kula kaya ngelmu. Kurawa kita nek ngelmu guna kasantikan. Lembu sekilan, aji lembu sekilan. Ya. Sendika, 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 sendika. Ning lakonana tapa 40 dina 40 bengi. Cep lakep ra ono sing semaur. Dadi mlorok matane. Kuat apa ora? Kuat apa ora? Do mboten iso nglakoni. Poso, ora mangan, ora ngombe 40 dina 40 bengi. Kuat apa ora? Doting plorok mripate. Ora ana sing semaur. Lho, niku tegese lek nglakoni, lakune ra ora tuwajo. Ngelmune ya ora bakal ana kekuatane apa-apa, beda karo para Pandhawa. Pandhawa?
Pandhawa iki durung kon pasake mlebu sekolah wis pasase kok. Ngoten nggih. Nggih, mergo wong-wonge wis kebacut seneng prihatin seneng tapa brata. Lah nggih. Pandhawa tani ngelmu iki ngelmu wujude tampang sutra Jala Kencana. Ngakono ana 40 dina 40 bengi poso, ora mangan, ora ngombe, ora turu. Werkudara niku lek nglakoni swidak bengi. Napa mboten saya tumanjem ngelmune? Puntadewa lek nglakoni 150 bengi. Napa mboten tumanjem? Kurawa ya ana, ana sing iso nglakoni 40 dina 40 bengi ora mangan, ora ngombe, ora turu ning jero senthong, citraksi ngejak bojone. Ah. Ais percuma. 60 dina 40 bengi karo bojone ning jero senthong ya genah betahe jamak-jamak. Nah nggih. Nggih. Durma ganti ya ngono. Kon poso. Aja mangan apa-apa. Ora bakal mangan. Kejaba mau panganan. Ya wis. Siti-siti ya kae wareg. Kuwaci ya kae. Nek telung bungkus ya tetep. Wareg teh, Pak. Nggih. Kuwaci dipangan sak bakule. Ya wis. Napa wonten? Nonton. Kartodendo niku. Iya. Kartodendo niku rawuh sing nomor pinten? 47. Kartodendo karto rebo. Rumang saku. Ya kok tambah kesel tepane lah nggih. Nggih Kakang Bilmeng nggih. Dadi nek miturut sampean negara diparingke kemawon. Margi menawi negara menika mboten dipun paringaken kula kuantos nggih, kula kuantos. Menawi ngantos wis sanggeni menika mangke lajeng duka yayasinipe. Piyambakipun ginakaken cara-cara mawi atos sing balung wulut ing kulit. Menapa mboten percaya menawi Prabu ingkang badhe kapitunan. Mawi ngantos wis sanggeni menika ngrusak negari Ngastina. Paribasan tumrapi kembopeng Sukalima saged mestani. Wis sanggeni menika menawi wonten ngrusak negari Ngastina. Mboten ngantos telung kedheping paningal. Ngastina tertentu dados bumi angus. Suwe banget lete. Lali e. Lancar kok ya iso lali barang. Kula baleni ngene Pak, nggih, Pak. Menapa juga anak Prabu mboten maringaken negari sing dados wis sanggeni, kuwi antos menawa kula menawi wis sanggeni menika ngamuk punggung. Tertentu negari sing menika dados bumi angus, Dik. Anak Prabu Duryudana. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Kakang Prabu Karna ing ngawungguh. Wonten timbalan. Miturut panjenengan kados pundi? Yayi. Tumrap kula pitanganipun namung gampil, mboten wonten kok negari menika dipun suwun dhateng tiyang sanes. Sampun malih kok dipun suwun. Dipun maringaken ngampil kemawon mboten wonten ingkang nglumampah wonten ing jagat menika mila. Menawi Prabu sajakipun semunipun pun ajrih kaliyan anak kula pun wisanggeni, kula nuwun sewu. Ing roke ngawungguh menika sampun dangu kamatah minangka dados senopati. Mila dinten samangke keparenga kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng tempat Gusti Prabu Ngastina. Keparenga samangke menawi sanggeni wonten negari, kula aturaken ngekai. Menawi wonten tantrimanipun anak kula pun wisanggeni, menapa kinten-kinten wisanggeni sagah. Napaki kridanipun Senopati Ngastina inggih menika ingkang wonten ing Ngawangga, Narpati Basukarna Yayi. Ratune Ratu Utama. Pati-pati linowe Pranayaka Tiasraharja Panegari becik-becik Parandene tan dadi Taryasing ing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti om om itu mah dari bahasa wakan negari Ngastina nalika semanten sampe midhangetaken pangandikanipun sang Tatapa Begawan Durna Miwan Narpati ngawungguh dadosaken kodhong sutane nggalihna ta ing Ngastina Prabu Duryudana. Kula gawe kanyup nangka wardu kanyur jawan ganten wardu jawara kecong nang durung abang durung manding dasaring pertala.
kasaru geger jopo piak ngerso tangpa yang budi kok sih bahan bonamu apa tuh kan dati talunan nih orang matan roh orang yang gajah medun sokoman pandilan kejawi namung sewani pun satu yang dalam silo geni Bambang Wisang Nitwin nganti yang ngeroko satu yang randu gumbolo Bambang Konto Sino yang mantul mancat montol itu minggat datul ya karyo cingakang somnya mulat mangurung baik borong abloi konco biak biak minggir dalut dalan minggir minggir dalon totot rap sila niru-niru cuma kekan astari rokale astani rokale pisan yang nganti koma kawi obrondo di koma kawiyo brondo om om Pawan Aryo wonten dawuh nggih dan pun cahora kena dirasani nembe kemawon dados rembagan menika sampun sowan wonten garing Astina kados pundi kapan la nggih monggo tata-tata kelasa bantal digulungi kaya menapa paduka paring dawuh mekaten iya iya kula nggih nderek deg-degan nggih langkung-langkung wisanggeni jebul mboten namung piyambak nganti ingkang raka kadangipun inggih menika pun nonton Sena. Inggih tiyang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi nggih tiyang kalih menika. Lah kok kaya ngene kahanane Kakang Durna kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur ta Dewate? Nggih. Ngati-ati musa Wisanggeni menika ngati-ati. Putu kula soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka, Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun kula anggap kados dene anak kula dhewe. Kula wis sampun sanggep menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara menika murid kula. Mula antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cacahe kendel-kendel. Ya nggih. Dadi kaya ngono ya. Nggir, wonten dawuh. Kanthi mbalana menapa wigatosipun Wisanggeni sowan. Mbok menawi sak mangke wonten wolak-walik ing jaman Wisanggeni anjabel menapa ing dados pepinginanipun nggih. Anak lanang anindita. Bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa Wisanggeni. Padha raja sak praptamu. Pangestune si wong Ngastina slamet tekan aku wa. Aku ngaturke basaku katur ya wa. Ya tak tumpuk nggih Cak Bagus. Ora liwat pangestune wakmu Ngastina tampan ngono. Tak gegem dadiake jimat. Ponto Sino Bodo Arjo, selamat Pak Di. Nering sambil kolo. Aku ngatur ke begitu katur ya Pak Di. Iya tak tumpu, pengis tuku tanpa nono. Tak tumpu Pak Di. Eh, suara ini wis tegas kaya. Saya teratapan. Wayah Mas Wisanggeni katuran karah-karah harjan. Si Mbak Patih ploso jenar, selamat tak aku Mbak. Aku ngatur ke begitu katur ya Mbak. Eh, inggih kalau tampinggir. Dipun sekecaken, yo, wis ora kurang prayogo. Angger Anta Susena katuran Karaharjan. Selamat, Mbak. Beti watur ya, Mbak. Inggih, kula tampi. Pangestunipun tiyang sapa kelas rinampi tak tumpu. Gawe jeneng ning atiku. Inggih dipun sekecaken anggenipun wis kepen kurang kepenak, Mbak. Dekene rung rampung e wis wangsulan. Mboyo sabar to Kakang Anta Susena ora usah kesusu-susu. Selak pengen jotos si wong kok ning. Watuk deh Pate, mbok ngombe obat. Nggih. Oh, putuku Wisanggeni cah bagus. Putuku Wisanggeni cah jlunet. Padha kanthi harjo nggih, putuku cah bagus Wisanggeni. Iki Eyang Sukolimo, Eyang Kakung. Aku ngaturke begitu katur ya, Eyang. Oh iya tak tampa mbok tak tampa. Pengen tuku tampan ana ya Wisanggeni. Iya tak gegem dadiake jimat. Piye kabare bapakmu ra yo slamet to?
pengestune yang durno bapak manggio wilujeng syukur syukur kayak muridku sing tak tresnani bapakmu wis anggap kaya dene anak-anakku dhewe anak tunggal bapak biyung mula ora ana nek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe iya yang durno pancen kaya mengkono kasunyatane heeh antasena apa mbah kakung selamat tekamu wilujeng niring sambi kula bakti katur ya mbah kakung oh iya tak tampa pengestune simbah tampanan ya ndak gegem dadiake jimat engko mampir suka lima nek rampung perkarane aku wis kapok ning suka lima nang apa rambuté Mbah Putri tak tarik kok nyepak kesepak Mbahmu Putri hooy Mbah Kakung ora apa-apa Mbahmu Putri kena nyopra ora seru aku kesepak bola bali nyatane ya ora apa-apa iya prayoga ana ya Antasena wis ora kurang prayoga Mbah wis anggene Padharjo si wong awangga slamet tek aku bektiku katur ya wo iya tak tampa Antasena Padharjo bektiku Pakde iya Antasena tak tampa wis anggene apa Pakde apa iki gatine dene sowan wong tanpa tinimbalan Bloko Suto cekak aos ora bakal tak kalang-kalang rembugku Pakde wis nampa nawara saka aku to iya wis tak tampa syukur yen ngono si wong Ngastina wis nyurasa isine nawala iya pancen wis tak surasa isine nawala lah nek wis nyurasa isine nawala mestine Pakde wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala mulo kang saka kuwi dina iki aku nanjihke Pakde maringake wujuding negara apa ora nek ndok paringake ngaturake panuwun dene ora ya wis ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel nah dene aku mung wong loro aku nak mengkon bondo ratu Ngastina nek nganti golek wektu sedina wae ora kelakon aja tuntang wisanggeni dos pundi paman lah nggih monggo pindah kos-kosan mawon eh kula kok kuwatir suwe-suwe nggih bisa geni apa sadring aku mereka wangsulan karo kowe iya aku tak takon karo kowe takono tak wangsuli apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina ya sejatine mau kepengin ngrasake wae mergo dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu. Ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe ora gelem ngrasake dadi ratu, aku sing kepengin ngrasake dadi ratu mula sing tak jongko Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang mbok bakal mbok lenggahi? Mergo Ngastina ki darpake wong tuaku Pandhawa. Aja ngawu kawar ngawur. Ngastina ki darpake wakmu Ngastina. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina ki darpake para Pandhawa. Kok nganti kowe ngerti ya tuh Ngastina ki darpake wong tuamu Pandhawa. Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya diceritani karo para sepuh. Diceritani karo wong tuaku kabeh. Ya mergo saka pokal gane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Mekasan Pandhawa tiwit cilik karo Kurawa ki dibentik-bentike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkir ke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinune Siwa Destarata ingkang Eyang Destarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat Esming Rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang ngendi dunung para Pandhawa kasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Warana Wata lan sak piturute wekasan Eyang Destarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing andhake nek Pandhawa mati, Pandhawa mut pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok mong ning kene ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Pate. Mangane serak diarani. Nggih, kula wis krasa kula. Ora bakal kula tak selaki kula dodo Kakang Durna kula dodo. Lah mula wis satrepi entuk aku kepengin lungguh dampar ke Prabu negara Ngastina. Mula apa Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis. Iki wis diajak dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrah karo Kakang kowe Randu Gumbala Dok Randes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya Kakang. Iki lho Dok, wisuda ki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo dokter Andes. Ah, aku sing
SPDW ratumu kok. SPDW apa, Mbak? Sepeda. Wong sing radong singkatane kok. Kula wektu dina iki aku ingkang bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan sing si Wangsulan piye? Wangsulaku. Ngestina bakal tak kukui. Ngestina mbok kukui? Yo. Yang ngono si Wangsulan wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditentokke si wongku kuwi negara Ngestina lan aku adon karo Ngestina. Monggo wis kudu dadi peperangan mergo yen siwa ora maringake iki pancen ajab dadine peperangan. Yo. Saya aku tak takon. Sing arep tok patah dadi senopati sapa? Hm? Apa yang patih? Ketuan nek tumrap aku. Apa yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara? Aku ora wedi mungsuh yang Durna. Apa sapa? Sing bakal pari wangsulan lan bakal dadi ketameng ing wakmu ing Ngastina. Ya kuwi ora kerja bapakmu wakmu ing ngawungga wis anggene. Jumangkah kanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kumaludo kuntur ketop lemembak penyukang kumambang ing om wis anggene siwa ngawangga piye kowe ngerti aku sapa siwa ngawangga. Ya kuwi Siwa Adipati Basukarno. Dene pangkatku nang negara Ngastina, sampeyan kuwi senopati. Yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh, aku ingkang bakal kudu namengi sarta dadi banten saguh minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh. Kula kang sanga kuwi yen pancen kuwi njaluk negara Ngastina wis anggene. Ayo kalahno Narpati Basukarno. Oh, dadi wis diniati to ya. Aku ora bakal wegah. Ya mong aku wis menehi dalan sing apik. Yen pancen Siwa Ngastina bakal maringake negara Ngastina aku ora bakal njaluk sarana peperangan. Ning gandeng dikukuhi ya nyuwun mangapura nek aku peksa ndadake perang ana ing negara Ngastina. Rasakakan burung tanpa guna ya. Saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekani mati. Dudune ngene mamane wong nater kang dedan Kakang Antasena nggih metu njaba mungsuhe Siwa Narpati Basukarna ora usah wedi tak enteni njaba ning. Dari kangelan ketabakan serang kering bolo soto Kurawa inggi toto toto sama itu ingat disawi kering diri
Anambak lambaipun wisanggeni kalian pun Antasena. Nuwun ngestaken dawuh. Boten. Menen dawuh, Ger. Sampun ngantos nikahaken dhateng para satata Kurawa. Panjenengan gandeng sampun bukti wonten negari Ngastina. Kedah mbelani dhateng pun Kurawa Bapa Rembanduna. Oh, iki, Ger. Namung nyuwun pangapunten ten awak kula kok gemrebek mboten kanten-kantenan. Gemrebek ngopo to, Kakang, nek didhawuhi kok mesti sampeyan kene ora cocok karo atine kok kaya arep selak-selak kok. Prabu Durna mboten tumandang karya ateges wonten dumun Bapa Durna mboten tresna kaliyan negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit manggal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lare alit kartu marmo wonten timbalan budhal kang padha sing sun kundur ngedhatun. Nok men marmadal pasilan. Nyuwun tampahi pangestu sing ati-ati jaya bocah cilik Dimas Karto Marmo. Purna gatining panangkilan sarta sundur ngedhatun. Jelok saking gambar kentara kenampet gambaran gading kadiraken sanggan para bantedi manggung ketanggung Joko Palorara ing sami ngambil upacara ning prabun kawijingan saking mantra tindaknya Srinaranata katinon kaya katon ubayaning marga. Jika wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ngomong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto
Kakang Antasena. Piye? Iki wis dadi tegese Siwa Mak Ngastina wis ngukuhi negara Ngastina. Ya. Malah mau cetha banget pengendhaning Siwa Ngawangga yen to bakal mbetengi negara Ngastina. Piye? Kowe wani ora? Nih. Ora ana sejarah Antasena kok wedi ora ana. Luwe-luwe aku nek manggono ning bebener dasare niatku ming nyuwun ngambil negara Ngastina. Ewa dene Siwa Ngastina ora maringake lan wis diniati dadi ajanging pasulayan ora sawedi. Ayo piye karepmu? Kowe sing tumandang nek ana rembuke aku sing ngladeni. Yo karepmu. Kurawa petoke, dundurke kan. Yen perlu Kurawa kabeh dirangket sak Duryudanane. Yen Duryudanane iso dirangket gampang kulo gak dampar ke Prabu Ngastina. Pamujimu yo ni. Sing ati-ati kakangku Cak Bagus. Ayuto kepapat bawatnya bentar bawatnya bentar ngomong kepapat nyomong gue ngaloko ngomong Antasena piye Pak Di nemban dawuh timbalaning pepundhen Ngastina luwe-luwe paman Hadi Sengkuni dawuh kelawan soto kula kinen samanta ing ganti sawi ing diri merga ana menungsa kang aran Antasena kana wis anggene bakal bedah negara Ngastina pancen tak sengaja mau saiki rembuge digawe gampang bae Pakde nek Pakde kepareng maringake negara Ngastina ayem tentrem ora ana apa-apa wis tak gawe rukun sakabeh ning nek Pakde Kurawa luwe-luwe Siwa Ngastina mukuhi negara Ngastina ora diwenehake karo wis anggene orang kita ngomong sak umuring jagung sak uruping damar aja nglakon dosa aku yang bakal mbondo Pakde Pakde Ngastina bola-bola ban suaramu kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiapan apa kira-kira Antasena sago ngalahke para soto Kurawa sing dadi nyatane ayo saiki Pakde Kartamarma ngejawa talah dene ora minggat sono Ngastina tak tegeli ya Antasena aja ngendika diket tegeli durung karo-karoan sampeyan iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Nang kene marganing patimu Singalena Prapting Alis. Ngati-ati lho dhewe usahaku. Oh!
Sena Sewatamai. Lho, jangkar karo aku. Are ngopo kowe? Ora minggat tebak dadamu ning margane panemu, ora lunga tak retke suket. Kobor, wah setan. Arep dikombor aku anak jaran cangkeme mati. Iya Pak Si. Ola canggileleng kowe. Kepalat pelang kok ola celius. Ora serius piye? Moco kaltoman motok ngeneke. Aduh. Pelang kok tanpa tenaga. Sing dadi nyatane kowe njaluk apa piye? Antadina sing apik. Aku cuma modal tenan nek to ngono iki. Ayo, arep ngopo? Mati mbek aku. Ayo. Ngantemo sak tutukmu Pak De. Woi dan kepala jangklik. Ojan e. Pecah silamu. Cemplok. Ajar kumul. Anta Cina ulah main-main. Ulah main-main. Piye, Mak? Kula pun matur. Piye durung piye tekan sak niki kurang niku nek menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak kula cocokke dadane Antasena, ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Panden becak kae mbuh. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho lae kene iku man. Lah iya. Terus kula namung dingenten kene iku awake panas kabeh. Ngenten iki. Mak nyas. Mbok diperiksake. Nek awake panas sampeyan iku nek omong senengane sembrono nek akon sak kepenake dhewe kula semanggaken. Kula kalah musuh Antasena. Mestina bedah ya karemu ora ya karemu, ora bedah ya dibedah. Kula semanggaken, Mas. Lagi tantang-tantangan wis diseni-seni iki Antasena. Muni ngenten iki, Swatama wani aku karo aku tak ritke suket lho jan. Dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran. Mah dicethak-cethake ora. Lho semanggaken man. Kalah dul, kalah. Mun sa Antasena arep menang sarta nggo menang apa? Nggih, sisile ngenang niku menang, Mas. Heeh. Nang balang ketemu Antasena kuwi atine dadi ciut. Weh. Ning likopul ke baju cumbal. Ayo Pak Ditul ganti ngantem cak tutukmu. Wak jota sih diajane jota sih sisilae. Terus lino pangendo kula saut tangan kula duantil rai kula, Mas. Tangannya untuk jenang dulu, kita cilik ini barang tiba lagi gede banget, Mas. Mak tembel. Masuk tangan iso gede dewi. Asli kalau langgak puji. Hanya nyoba mah jajal dia. Bisa serasa, tak rasa jajal. Namanya gue jajal atau dituku. Mula bakulnya ya cengit. Ah, barang ini kulus lo. Diantem cadas lo, diantem buat. Cekal silah lo, dijengkelek ini, ditambahin teng dua lo, wes. Untuk Cina lah macam-macam lho. Lah macam-macam, kalau ngerti nak ajeng diuncal ke. Sidane diuncal ke bener. Oh, tiba. Teng cedak, con kontrol. Teng cedak, con kontrol. Son kontrol. Con kontrol. Mak telebok kontrol, Mas. Ya wis mundur kena. Gimana, Mas? Lekocok. Durung diundang kok swipe. Kekepidak man. Kepidak sapa? Tutur mau ganti matane mlaku rasa-rasa. Ora cengojo, Joli. Maju ra, Cit.
Ora kita mung sisa-sisa ubengan tok ubengan kuku-kuku kula ta majuan. Ah iya kan. Mumung-mung suwe. Anda senopati ana. Kok cepet banget. Kuku-kuku niku. Kula-kula niku nenek perang niku cecek-cecekan. Oh. Lang lang lang. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lha iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik, sik, sik. Iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep marung. Lah ngopo ning warung? Lah sampeyan ngomong dhewe to, citraksi ana sego entekno. Ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lah sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena patenana. Wah. Mes komunikasi. Krungu-krungu kula citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukane teri. Iya entek. Entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mati nang Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antasena pateni. Lah ra wani. Ngawani ana minggatno, minggatno kae kan. Iya yo ora nesu man. Wong sing jeneng salah alamat iku yo entek entuk wae. Oh sing jeneng wong-wong kon kula. Ah piye? Dudu-dudu ngomong kae sah. Wong sing jeneng wong urip ora ana alam padang niku kedunungan ino lali salah pes lan mati. Mula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ha iya. Wis ora apa-apa. Nenek cara aku salah tombol ini mbok yo mbaleni maju. Mbaleni juga uang. Pokoknya juga uang. Ya iso ana lunga kana. Kana-kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyenyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Ha. Seserep. Ha iya. Sesegotok. Ha iya. Ya golek wedang kono. Ana upo sing ganjel ning telak. Ha iya. Mamang cuthik iki. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju kok ora sida berangi nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin kowe. Ah, mboten, Man. Kula kok biasa. Ora isin rak. Limuni rak nganti amandele keder. Rak. Nek kuwi idu Jerman. Cacakole kebangetan lho. Dur. Dur. Aja jawi wae dudu kowe. Dur sasana. Ora, tak kira nek kudak aku e. Wis kalah kok metametu, metametu. Bisa ora pindah. Ah. Iki lek mung guyu kok kaya ora alus to, Dur. Wedi. Mung saya Antasena. Nggih. Pandangane. Pun mboten sangge gamelan. Ya. Kesel awake dhewean lho rasane ora karo-karuan. Sik, sik urung sumrenak kok tae. Mangkat to. Antasena. Apa, Pak Dik? Wani ya lho sing tawa dinampung mrene kok. Tutuk istilahmu. Kowe sing tuwa sing kon rene. Tak pi sandal iki wonengan. Omongan nek aku ora melu-melu ngene ya. Oh, sampean ku jireh ora. Ojo layu e, Pak. Aduh aku. Sih. Karto Marmo Citraksa Citraksi Dur Gempol. Kurawa iki nek kon do urakan seneng ora jawab sama. Hei. Si Dur Gempol. Sound system-e pateni. Mangsane ora. Lah.
Halo. Kowe ngetapke dulur-dulurmu kae, Pakde-pakde kok nonting brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Gua ayam ora jamak-jamak. Urung karuan menang kok gleleng ora jamak-jamak. Sing dadi nyatane, kowe apa aku sing tekaning pati wadi. Woi, aja mati tekan mati. Ga ngono tekan mati ya urip pisan kok njunjung tekan mati mah. Sopo sing kalah wae? Yo, carane manut. Manut karo kowe. Kowe bayi aku wong gelem nek nganti aku sing nemtokke izin. Sing bocah sing nemtokke. Yo. Adundas. Yo. Wani ora, wani wae wong tuwa wae. Yo, mundur-mundur betul. Sing nabrake aku apa kowe? Awe cak nom tak nek kamar dekan. Kowe nabrak sirahmu ning sirahku. Sopo sing semaput kuwi sing kalah? Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Oh. Oke, toto. Gentenan lho iso. Iya gak deh, apa-apa gak gilelek ini jenengnya perang warok ini. Ayo gantinan. Oh apa-apa toto ya ini jenengnya perang tenang lagi ini. Iye kok mandeg. Ora ndasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok padhe ra wani. Yo le, modar kowe. Iya. Wah, apik rame. Yo to. Yo. Keseron. Manti minger ndasku. Sing dadi nyatane. Yo. Piye? Rada buyer ya. Yo. Nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu kan. Rada adoh, yo mlayune rada adoh. Mati dereng aku kowe. Ejan. Mundur rek. Rampung juga ke watu kali orang mencotot di rame orang anggap apa kena ya mumet tenan nih di jas piye dir kok kalah ini piye dir bang edan lho kok malik paman genah kono wis mlayu wah lah setan wonten sinau ngapusi wah gawa watu dipaske bathuk kula ngekop watu maji meneh gah luwe maju adur mo kula niku dapukane kiper ya kiper dapukane kiper kon maju kena kegulan terus diapure ora. Kok ngomongane Bagonge kok tak tiruk-tiruk kita dur kowe iki demen dadi ora kajen. Kakang Penemban Durna kula semanggaaken Kakang Penemban.
Ger. Ngopo Mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase cundhomane tak uncalke kowe ora mati kok malah cundhomane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mule, Tru. Lho. Aku njaluk ngapura. Nyo tak balike, Mbah. Aku ora gelem kukup pusakane liyan. Tambani. Iya, iya tak tambani anggen matur nuwun ya sapa. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ora arep ngeneni dadamu. Ku ngopo ngeneni dadamu? Ora ono utane kok. Nyo tambani. Tambani sing apik. Ayo ayo. Kon tambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panon. Antasena, udus kowe, udus kowe. Ayo ayo. Kakek yo kakek. Yo, nek sampean tetep wani nerjang aku ditelono, pusaka tak jaluk meneh, tak rebut meneh, tak pendem men kowe nanti pusaka. Ora wae ayo lunga. Ngawunggo iya yen Kurawa iso tok obrabrik yen bapa Perban Durna iso kalah karo kowe tumuli kok bondur marang Sukarima nang saiki aku coba seneng arepamu sapa Pak Di Ngawunggo kowe wani karo aku nek aku bener wani kok Di lho kowe wani karo Pak Dimu Ngawunggo nuwun sewu niatku pancen wis gembleng niatku pancen wis tak tekake tekad nggon labi karo adikku Wisanggeni. Nek wis ngene ora klakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawunggo, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati Ngawunggo? Ora, aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku paten ono. Wong urip iki tanpa pawitan, aku urip iki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak dherma nglakoni urip. Wondene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawunggo, tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka, tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu. Mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti bapak ora trimo, ngamuk ning Ngawunggo piye? Sampeyan wani nang iki bapak? Hah? Tadi kok meneng wae. Sampeyan wani nang iki bapak? Upama bapak iki ngko perang karo sampeyan? Mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mesine ora trimo. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan iki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo wara Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan miku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalindra Ngastina bakal mbilani Nalindra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata Ngawunggo butuh sumpah bilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya, lahir batin sampeyan iki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Terus sakniki nek sampeyan arep mentolo karo Antasena patenono, pisang gelisan patenono. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawunggo, ora ono sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarna. Pisang gelisan ki anake Janaka ya anake Basukarna. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarna kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bajen asmane Narpati Basukarna mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen
tumandang ki ditung rame waton grusak-grusuk. Sinawi Sanggeri sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Ger. Malah ana Prabu Basokarno wangsul wonten garing awaga. Aduh, Ger, menika kados pundi? Jagat Dewa Batara menapa iki kelampahan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng-jeng nandhiki ridhanipun Anta Sinawi Sanggeni, kula punten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika nalindra Gung Binathara. Monggo sakmenika pados margi kemawon. Bodono kados pundi? Oh, mlajar, mlajar. Medhal alun-alun pengeran. Sampun ngantos kadrangan wisang ngene kan Antasena. Adipati harus ngene pripun Kakang Durna. Sampeyan mang mlayu golek Pandhawa. Pondene kula kalian anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mangore nyuwun pambyantripun Sang Pandya Betari Turu-turu Kadipati sewang-sewang men Kakang. Aku nek ngejokke kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arep wonge nuwun-nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek kemandang cekat-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun. Aku ora seneng dialemoni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tangel amun aku gelem tumandang karene mergo gedine tresnawu karo adiku lanang Drep Sila Geni, pisang geni. Wong cocokmu iki mung karo aku, nek ora aku sapa meneh? Lah iya. Lah iya. Ning kowe ya blas ora ngiwangi aku, blas ora ngantem Purawala siji-siji ya. Aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing temandang, nek ana apane sampeyan sing temandang. Ha iya. Hai. Ha terus kok sepi? Ha iya ini kok kon rame iki apa ora dur turu apa piye? Kowe aja edan lho, kowe tak takoni tenan. Iki si wong Astina mlayu golek Pintasraya. Terus karemu, Kang, apa? Niatku kudu bondo Ratu Ngastina, mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngku lenggah dampar keparang ing wisang geni. Mlayune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh, doyak meneh. Wah, jane edan iki ora nganggo leren babar blas. Dioyak nganti kecekel, ngendi gone kecekel bondo, engko aku tak dadi ratu. Yo, manut karo adiku lanang. Kok tadi malah kaya ngono mangertine-tine Wisanggeni. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak damper. Nego utawa kayongane dandang mangore dheweke nenggah minangka nata ing dandang mangore patobat-obat pukulan kula nyuwun pengadilan pukulan. Kalau gimbal manyar-manyar juneng dungkel wana dadi Sarasdati wana Ger Ayun sedaya sampun ketinggal madang nanging menapa paduka mboten kundur wonten garing Astina malah sajak semu duka pasuryanipun paduka ketinggal kados mekaten sin dina karo Wisanggeni bayi wingi sore wani gawe wiranging nata Astina
ora kecekel bocah gerangane kudu kula sing tak kudu tanggung jawab perkara ne wis ngene. Ora kowe, ora Janaka, ora Puntadewa, ora kembar. Ora anak-anakmu mesti gawe wiranging wong Astina. Iki mau wis ngene karo Antarna sira gawe wiranging Begawan Durna lan sak klandak negara Astina. Kowe iso ngeling anakmu ora Werkudara? Ora iso ngeling anakmu aku sing ora trimo. Bali menyang Sukolimo. Iso mulang karo anak-anak gawe wiranging ratu Ngastina karo ngopo kowe belaki wiranging kadang-kadangku kabeh. Wah ayo sirmu piye gelak mangsane keke wancine. Madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung. Sampun paripurna. Iya. Ndara Wisanggeni nggih pun rampung le dadi ratu. Saniki pun wangsul teng kundur teng Drepsila Geni. Iya. Kang putra Ndara Antasena le dadi patih bestak pun paripurna. Wah, clometan dipol lambene. Muga-muga sedaya menika namung kinarya kaca Benggala. Lakon menika laku. Laku jantraning lakon menika saged tinular Jinudarsana sing becik monggo dipun agem sing ala dipun bucaling ing tebih purnaning gati sura sudra janing kang rajwa berada tapi ngrah Darmastuti rahayu samya karya rahayu samya pinanggi nyuwun pangapunten. Kurung tepat wonge kok.
Ya jangan ngrok iwak santen bleket bleket terus ngono. Tiga. Ya Allah. Iya iki. Tak jeng gayi. Tapi prenjak kan di sembarang tu iso, singgai apa tangki, tangki jamu, toge kenal pot, geng ni, kena mau, si model manualan tu noyan, lemah sedikit ni tak, lemah apa, sebab blek ni lah, tiri tekan tu, tunggu mana, sensor manual, gebok motor, gebok mesin orang ni, bisa ni digir, ada manual. Aku sing demen gawe mesin mah iki tak botok. Ya, wedi. Lutek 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 ngono. Dadi botok tretek ngene iki sanggo to. Kaya di cita iki klirak-klirak nek apik. Lho sik piringe. Ambek piringe piring Cina wis kan. Iki lho nek pamit kok pasang Cina, setiap sih. Nek Pakistan Pakistan Bangladesh India India Utara iki perbandingane ya Arab. Kuih gila pengalaman terus bukai mantan tau, mantan ki kaya somay kaya somay di anu tutul-tutul ini sambil kaya mau kita kan ini restoran pasti oh iya restoran loh kan masuk Cino tren-tren lah tren Cino tutup masuk Cino ireng ini gitu Cino ireng ya tapi yang dari anu tau lagi urang krawuhi. Ya kowe kan saos lho kan ya. Oh mah ya tingkat lho delok ngono ki ya tingkat. Tanpa cer tanpa apa. Matu toko yo kowe. Matu. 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 Iya matu. Kuwi anu kuwi. Pembakaran kremasi dan kremasi. Asik lho. Ini watu. Watu niku betul aku marani bangun rutin bangun. Lek pemuti luluh medek rosok. Delok. Eh, lukis kodak. Bisa kok boleh gue. Itu aja sih anak edis ini. Ya aku enggak aku harus segera aja mention kan ya. Ngomongnya ngomongnya cirikan dia. Itu buat mau yang gue rumah sing pasti nih. Suatu nanti lewat. Ngono lho, ciri aku itu wis ngono. Yes ngono kuwi. Wong aku biyen sampe di jero ne blontang saiki to ngalih jenengku ndalu. Blontang. Blontang biyen kan aku ndak iso mbedek ning klambi. Ora ngerti lho mbedek ning klambi kuwi. Dadi anu gedhe ngene kae, gek dasar kulit aku kan putih to kulit aku. Dadi sing lek dicepot ngono sekene tok sing ireng kaya dasi ngono. Wong ora iso mbedek ning klambi. Ninggian montor kan. Delok nggo iku. Iya, enake. Mau ning lemari. Ya ngedan. Ya ngono kuwi. Ya ngene ngono kuwi dadi ning rumah lemari. Ya ngedi iya ta ngene.
piye ngene dia apa jenenge bakul sandangan ngono ngarani lelong iki bu aku yo turu waktu kok aku ya Allah iya iki kada jeng gayi tapi prinsipan sih sembarang tuh iso. Cenggai, cenggai, apa tangki
Piye ngene dia apa wis jenenge? Cangkul sandangan ngono ngarani lelong. Iki bu aku yo turu wae bu aku. Lepatik. Wong kene dia umum beratur ke dalah yo ngono. Jereke bukan kuwi dalah. Wong sing rata umum mayate kudu. Angur lek Mbah Pojeng iki sik iso tangde. Blas lek kuwi. Gonon no, itu keplolang plolong kayak bingung. Kira kak? Di saya ketik ini. Kira. Uangnya nak minum di suang alit. Terus tak jadi lagi uang ini masalah pendidikan maju. Yo. Tapi lek memasarakat dia ini kejam. Yo, kena baturin orang bumi. Kejam dengan baturin. Kan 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 k